的寂寞多久了还是美好，感觉全世界都在窃窃嘲笑，我能有多骄傲，不看一季好不好，一碰到你我就被撂倒，侥幸沉睡冰山后从容脱逃，你总是有办法轻易做到，一个远远的微笑就掀起汹涌波涛，又闻到眼泪沸腾的味道，明明你也很爱我，美丽又爱不Permisi. Monggo, Sinar Aryan, Pak. Monggo. Kenapa, Mas? Jelasnya wonten kerjaan, Pak. Sini, Mas. Awang betul lamaran nih. Betul. Monggo. Silakan. Loh, Mas. Kamu tahu di penjara toh? Nggih. Sepura nih, Mas. Kini jangan nongkrong narapidana, mantan narapidana. Saman golek pekerjaan liya ya. Kabare kok wis mulai? Dek mulai ku. Ya wis, ligo-ligo kene sik lho. Jogrokan kene sik omong-omongan. Piye kabarmu? Wis 2 tahun lho aku ora cedhuk yo kan. Malah yo sing iki kayak tunggu penjara mah golek kerja lah angel kaya ngene. Lah wis saiki kerjane ndi to, Lek? Aku mbok didak. Wis pangkah ngene iki cae, ngarit. Nek ora ngarit panggonine cining ora enak. Aku mah kan ngelamar kerja to ya. Terus aku ditolak jere narapidana ndak oleh kerja nek kok. Tapi ning kono mang barangnya wah mending-mending. Pomon didol ya mending kok kawisan. Kowe yakin ya? Bar metu kok penjara tok lho. Mosok wis maling neh. Sire ora maling. Kowe yo golek kerjaan yo angel yo ngene. Lah penting duit. Nek ngene iki yo ora enak sing duwe duit. Aku belas ra enak duit.
sapiku yo pangah ngono kae. Ndak manak-manak, oleh duit yo kon ndi. Lah, ayo lah no budal nih. Pung ning kono ketokane bareng muni. Yo wis. Udah lah. Opo iki? Mau kapan? Sesuk ya. Kok tak Sherlock. Oke, siap. Dal. Yo, Wis anu ya. yo. Odo-odo. Najis aneh. Aneh aja ya. Ini apa? Hau. Iki lho Mas, wonge sampean delok. Oh, siap. Biaya ada kan? Masalah gampang, tenang.少林功夫醒，好好嘢，少林功夫勁，係好勁，我係鐵頭功，無敵鐵頭功，你係金剛腿。我係龍王吹。Gini oleh dikeroyok ngemalinge Pak Dodi. Sing Pak Dodi. Tiga tinggal saran. Ya iki nyanti parane mlayune. Layu rono. Tak buru nih. Hei, ndek. Apa enak apa? Kowe tau ngajar kan takon ngono mang. Oh, nyapa ora trimo apa piye? Ora. Yo wis.少林功夫醒，Aduh, loro.
Tobat tuh Siêu yuk. Nam Ayo. Công Phu Kinh Ayo. Ayo tobat. Ayo tobat saya ndak kuat aku Yan. Majuin Pak Dodi ya. Ayo, lah aku dhewe ora kuat yo. Thể thao có 你係咁講佢。Ini dia 少林功夫好嘢。